Ayu Yunus. Selajengipun Nakmas Bagus saking kelas 6. Nakmas Bagus Arya Satya dapat sumo doa. Mastap. Tapi dapat kan dulu ke lagi jadi orang gelem di situ lah. Memang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang pinurmatan Ibu Kepala MI Marif NU Aji Barangkulon, ingkang kita hormati wali kelas 6 Kinasih, Bapak lan Ibu Dewan Guru, Bapak lan Ibu Wali Siswa, saha sangganing tamu undangan ingkang pinurmatan. Boten supen para kanca siswa kelas 6 saha kadang Kinasih rai kelas tunggal ngantos kelas gangsal 5 NU Cipangku ingkang kula tresnani. Sesorangan semoga saling mendapat puji dan syukur wonten ngasonipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, hidayah saha kanikmatan ingkang tanpa upami dumateng kita sedaya. Samoga kita saged makempal wonten papan mriki ing swasana sehat walafiat. Sholawat saha salam semoga kita kumandhangaken dumateng junjungan kita baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang tansah kita aturan syafaat saha pitulunganipun benjing wonten yaumil akhir. Kabarna kawula jumeneng wonten ngarsanipun Bapak lan Ibu sedaya kangge amaturaken sakalimah minangka suri sarira saking kanca-kanca kelas 6. Wonten kalodhangan menika kabarna kawula ngaturaken kuning panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak saha Ibu guru sedaya. Amargi saking katrengginasipun Bapak saha Ibu guru anggenipun mula wentah, kita saged wasis kados mekaten. Saged maos lan nulis, saged eta-eta kanthi pratitis saha saged dados siswa semestinipun. Labu-labet panjenengan boten bakal kita supekaken sedamunipun gesang kawula. Kanthi telaten ugi boten rumaos bosen, Bapak saha Ibu guru tansah kawula tansah sabar ngadepi tingkah kula ingkang tansah damel jengkeling penggalih. Kanthi mekaten kawula nyuwun supados Bapak lan Ibu guru bingkak pangak samining penggalih saking agenipun menawi sampun damel tatu manahipun Bapak lan Ibu guru sedaya. Wonten kalodhangan menika ugi kawula nyuwun pamit saha nyuwun donga pangastu saking Bapak lan Ibu guru supados kawula saged nerasaken kawiyatan ingkang kita pilih. Kawula janji wonten pawiyatan tingkat lanjut semangke badhe takun anggenipun sinau kangge ngarungaken asma sae MI Marif NU Aji Barangkulon. Dumateng kanca-kanca sedaya, dinten menika dinten pamitan kita saking madrasah menika. Pancen awrat raosipun saben dinten kita tansah sesarengan, dolanan, gegojegan, kemujeng, suka gembira. Panci sedaya kenangan menika boten saged disumekaken. Sinaosa dinten menika kita sami pisahan. Sumangga kita jagi pasederekan menika ngantos kapan kemawon. Amargi sampeyan sedaya minangka kanca-kanca ingkang paling sae. Kula ugi pesen dhateng rai-rai kelas, mugi-mugi sabidalipun kula sedaya rai-rai tetep tekun lan sregep sinau. Contonan ingkang sae-sae saking kula lan buang sing tepi contoh-contoh ingkang boten sae saking kawula. Dumateng Bapak saha Ibu Wali Siswa menikolah kita putra-putri panjenengan kanthi sedaya kelakuan saha piranganipun. Tuntun kula kanthi sabar tawakal
kirang katungipun nyuwun samudra pangapunten. Tindak Badung tumbas bakmi, raosipun eco dumugi guru, raos mung tegas ing ati, kedah pisangan kalih bapak kepuru. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi